Rutinitas belanja. Aka, oh iya dia anak Aka coklat. Harum manis. Harum manis loro, sidik-sidik le belanjanya, tapi tiap hari, jadi rutinitas tiap hari. Kabe dicukupke iki. Aku rasa cukup dhewe. Iki jajanane mung iki tok, arum manis. Liyane ono sari ini karo rokok. Mbak Tise, aku juga Indomie soto. Gelap-gelapan. Ini juga dewe akhirnya Indomie soto taro Indomie goreng yang saidik sih sebenarnya. Kesenggol bokong. Indomie soto karo Indomie goreng. Aroma manisnya dicorek. Indomie soto, Indomie goreng. Wis minggu iki karo liyane. Cilik ta iki? Saidik mengen. Juku karet. Karet iki selalu neng jok. Enggak boleh kayak enggak bawa, harus bawa. Jangan sampai ketinggalan. Gue ngareti syari ini. Wes akhirnya wes ditoli. Ya nganggo kresek wae soalnya kan ora akeh. Dadi ning nganggo kresek. Rokoke ya ning kene. Rokoke cuma pirang macam, telung macam, sak slop sak slop. Sak slop. Dan karena kekene wae. Entar ge setang. Saya iki ngarepi. Sik tak malah angel ya. Tangane siji nyekeli HP, sing siji nyekeli karet. Kilo. Nah, seminggu ini kok lekangan. Serampung.